dadi liwung atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kan tilangku godho ati rinten siang dalu Sukoto Dardalu lalati saking muda-mudi Karang Taruna. Monggo Pak sedanipun katuran dahar. Mugi enggal tuwuk. Aku gak iso ngomong. Ngerti basa tuwuk ora? Ora mudeng. Tuwuk iki warep. Oh iya. Aja diganti W ini aja diganti huruf R. Iya, ngerti aku. Bahaya. Ngerti aku sih Mbok Masuk. Nggih, monggo katuran dahar mugi enggal tuwuk. W ini aja nganti mbok ganti R. Enggak, aku nek bahaya. Aku karo gak. Ya wis. Sabda ketemu
Sugata dar kanca-kanca ndang karo disambi sak sendok nabo ngono ya. Nek mesakne. Mesakne. Ora apa-apa jenenge maem ki mau disugata karo tuan rumah ki mau nek didar sunah ora didar dosa. Kok iso? Lho iya no itu ki rejeki ya. Berarti aku nek gak mangan ngono ki ya dosa, Mas. Gak kowe gak mangan no? Modiar ya. Sabdo. Sabda Ya, sepanuhun Nduk Cahayu Zulanicis.